Sroning ware Mbadha kolan tanpa tuwa mina-mina jero jaladri mila gugu saben ari Munir Bito we. Mas Awas, ho! Lo! Hi! O! Hey! Awas, hi! Et! Lo! Ay! Ya! Es! Ya! Hey! Hey! Ah! Ay! Ya! Hey! Ah!
kowe. Ayo njajal kasekten. Edan. Ho a a. Wah. Het ha. Was. Awas. Ayah. Hey. Oh. Ayah. Oh. Satyaku jroning ati yen mati bali iwang aku awit son labuh bangsa
Saksi son prawira Songko pancen bener. Ayakon kumandang garbo ora ana musuh kejaba Raden Ratsangka sumekean kuwi. Dasar apa lagi?
Prabu Susarmo piye? Kawruhan ana. Tinimbang utari tak wenehke dadi bojomu, ya. Lu ngadiku tak pakakne kirik cangkemmu. Aji kirik timbang aku. Ayo njogeta tak kendangi kowe. Ora bakal kowe bisa bedah negara Wirata. Lamun burung bisa mecah dadane ngilangi nyawari Seta Bumi Jaya kecium apik piye-piye. Seta Bumi Jaya. Waduh, Rama Dewaji mugi kawuningan. Kabaripun pabaratan pranyata Prabu Susarmo anggadhuh kasekten ingkang linuwih ketitik. Sedidik sakmangke barisan negari Wirata sami mandelong barisanipun Seta Bumi Jaya ingkang putra Ambudidaya nandingi kasektenipun nggih Prabu Susarmo nggih Prabu Susarman. Nanging gagal wigar ambabar wirang kula mboten kuwagang anandingi kasektenipun Prabu Susarmo Rama Dewaji Kanjeng Rama kula ingkang sowan Kanjeng Rama. Ngaturi ketiwasan Dewaji. Ketiwasan apa meneh?
Salebetipun prajurit Wirata mapak barisan saking Trigarta mboten ngertos sangkan paraning bilai negari Wirata wonten ingkang dingkik saking wingkik. Inggih menika wadyabala saking negari Ngastina ingkang dipun pandegani dening Senopati Ngastina Karna Basusena. Yangsat iki kelakuane sapa? Iki mesti karti sampe kok sing digawe dening Susarma kelawan Duryudana. Kabeh do ngadepi prajurit Trigarta satemah ngguring glotho didingkik kalawan musuh saka negara Ngastina. Genah iki mengko Wirata bakale bedah. Iki mengko Wirata mesti bakale bedah. Seta lan Nutara. Perkara bondo donya Wirata bakal tak lilake. Perkara bedahe Wirata uga tak lilake. Ning adimu Utari gawanen lunga. Aja nganti Utari kejamah dening musuh. Nggih, wis paken dawuh kono dilajeni. Dene panglamarku malah ndok tampik setan kowe Masopati. Susarma ana tetembungan bedah praja Mboyong Putri. Gawanen lunga anakku Utari yen wis kelakon pecah dadane, ilang nyawane Ratu Wirata. Senadyan to umurku wis tuwa bebasan kempong pira jambul wanem mlaku ra jejeg yen ora tinuwak nganggo teken. Nangingku mlawene tanganku ora bisa ngopyorke pulumu. Aja diceluk Masopati. Ratu tuwek keplek meh matek dadak kakean cangkem. Atiku wis kadung lara. Atine Susarma wis kadung catu. Krana panglamarku biyen wis ndok tampik. Larane atiku kudu ndok tebus. Larane atiku kudu ndok tebus sarana ndhiase Ratu Wirata tak nggih keset dina iki cangkeme elek. Yo ngantemo. Milio. Sinukarta mretartam tutamtuning utama titi tetep dadi pangobaning
Balawa kowe tak goleki ya Di. Angka kakangku ana apa? Yayi, negara Wirata saiki kahanane kaya ancik-ancik pucuke ngeri. Sisip sembire luput katuranggane dina iki negara Wirata bakale bedah. Amarga sakmengko Prabu Matswapati wis diajar dipala gantang dening Susarma Ratu Negara Trigarta. Mula dina iki tulungana ya Di. Kowe sing sekti, kowe sing santosa. Luwarana panandange Prabu Matswapati ya Yayi. Janjane atiku isih lara karo Matswapati. Ratu sing ora ngerti lelabuhan. Genah-genah aku wis gelem dadi jagone wong Wirata nalika adon-adon menungso biyen. Tak rewangi kurban jiwa raga ning nyatane sapa aruh wae ora. Saya matur nuwun. Kaya ngono kuwi ben ngunduh wae pakarti satemah negarane diku jak-jakan dening mungsuh. Yayi, ilang ana rasa serikmu ya Yayi. Wong kondang ki akeh-akehe yen ketemu wong sing dikenal adate lali. Mara diage tulungana negaramu iki ya Di. Nanging nyatane aku dadi jagone wong Wirata babar blas ora diajeni karo Ratu Wirata. Yayi eling. Aku lan Siadi kari ndungkap pirang dina meneh. Kari 3 dina iki umpetan ana negara Wirata. Yen to nganti negara Wirata bedah tegese awake dhewe bakale konangan dening para Kurawa. Satemah mbaleni dadi wong buangan 13 taun suwene maneh Yayi. Konangan yo ben. Baleni hukuman yo ben. Ya ampun. Kebangetan kowe Bilawa. Kowe mung mikir diri pribadimu ning ora mikir karo sedulur-sedulurmu. Salahmu biyen kowe gelem main dadu. Ya, yen pancen kowe ora gelem maju, lara atiku kowe ngundat-ngundat lelakon kepungkur. Tak maju dhewe mati-mati ya yen aku Balawa. Arep ning ndi kowe? Maju perang. Ora usah. Kowe cilik kowe ora tau perang, wong klemar-klemer ora tau gelut. Kowe ora tau melu bela diri. Mundur. Maju lan ngisin-ngisini waris. Mundur. Wis anguk-anguk neraka jahanam Matswapati ganjinge 3 kowe. Ayo budya kowe, bangga kowe. Yen wis tak rangket kaya ngene iki arep apa? Sambato. Calon mantumu sing biyen kok tampik dina iki arep nyampurnake nyawa neraka jahanam. Susah ngadepi Prabu Matswapati saiki salin mungsuh. Musuhmu ora ana liya kejaba mung Jagal Bilawa. Jagal Bilawa mbel gedesmu piye?
Gagal bilo badake kuwi piye? Ayo. Wong liya mbok apusi kena. Wong liya mbok apusi kena. Ning Ratu Trigarta Prabu Susarma ndak kena mbok apusi. Arep malih bulus poleng, arep malih bulus poleng kowe iki dudu jagal bilawa ning sejatine kowe iki wereku. Mudar konangan wong pirang-pirang. Ayo muni yo. Muni werek ngono mong. Werek ngono. Dupak pilinganmu. Muni werek jreng. Ayo bola kowe. Ora mikir Soka soko gunjang ganjing ing alam dunya manungsa putri pramara alam nganti paring pidana nanging padha ora rumangsa yen rusak alam asesan kita aja padha ngertula kabeh ngono kasane yang sukma mula aja padha sembrono supaya jangan aku ijo. Utari kuwi ana ngendi? Negara Wirata bedah Utari. Kinutang-kutang tansah bisa lelati. Sekali lagi Mas Arya. Rasa kaipun somonjo rayu ngabdo mangembang regomo. Yo. Kino jangkuteng dan sati sanelati Ratu berasa dan jangan ngayomi Kakak susila dan tidak potulah dan baik ikut sinabongan lebih baik senang berita kaya kau diluri kau budaya penuh rasa ikut sama carayu ngeblok mengembang Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Selamat pagi Mas Gareng, pagi Dik Petruk. Selamat pagi Dik Bagong, pagi juga, pagi kembali Mas Petruk. Nggih. Alhamdulillah wa syukurillah sujud syukur ngarsaning Allah taala. Nyambut gawe wiwit jam 9:30 nganti jam 2 punjul awake dhewe pinaringan slamet wilujeng ora ana alangan sambi kala apa wae. Nggih. Amin ya robbal alamin. Senadyan mau sore hawane rep-rep mendung ngarep udan terus mau ya malah wis udan. Ning alhamdulillah wayang awit kanca-kanca pengrawit munggah
wis pinaringan tingkas, wis pinaringan terang. Alhamdulillah tegese warga masyarakat kang lenggah ana ing dusun tinampuh binerkahan. Ira udan aja dianggep musibah, ning udan kuwi simboling penguripan. Banyu kuwi simbole penguripan. Ngono ya Dik Petruk nggih. Ketemu ning Patet Sanga sisen gara-gara regah-regah rasa Mas Petruk. Ayo pancen kapara nyata Dik Bagong. Mas Garing dan Dik Bagong aku nate ngrungokke pitutur saka guruku. Nah, sadurunge tetembangan. Heeh. Pitutur apa le? Pitutur menika nggih babakan 12 bab. 12 bab menika kenging dipun aplikasikan dalam kehidupan sehari-hari. Amarga Petruk, Mas Garing dan Dik Bagong menika kudu ngrumangsani wong urip niku ana sing nguripi, wong obah niku ana sing ngobahke, wong ambekan niku enten sing maringi ambekan. Ngono ya Dik Petruk. Nggih, kapara nyata Mas Garing. 12 bab mau apa wae Mas Petruk. Angka setunggal nuwun inggih menika yang singkat itu adalah waktu. Angka loro yang menipu itu dunia. Angka telu yang dekat itu kematian. Angka 4 yang besar itu hawa nafsu. Angka 5 yang sulit itu ikhlas. Angka 6 yang mudah itu perbuatan dosa. Angka 7 yang susah itu ngelakoni sabar. 8 yang sering lupa itu bersyukur ana ngarsane Gusti Allah Subhanahu wa taala. Angka 9 yang tajam itu lidah, angka 10 yang berharga itu iman, angka 11 yang menenteramkan hati itu berzikir. Angka 12 yang ditunggu Allah adalah tobat. Niku pun sing penting Mas Garing Dik Bagong, ditekunke ngibadahi 5 waktu aja nganti lali. Heeh ya Le. Saya apik ning sepertiga malam tambah nindakake salat tahajud fa insyaallah tentrem sak keluarga brayat gedene. Amin ya rabbal alamin. Pancen sing disuwun ki ngono Le. Urip ki angka sepisan kudu sehat. Sehat arep sugih mblegedhu kaya ngapa nek ora diparingi sehat wah muspra tanpa guna. Nggih. Ya menyelam sambil minum air ngaturne wigatine apa awake dhewe tinimbalan karo diselingi tetembangan. Ya ning tak garis bawahi Dik Bagong. Piye? Ngaturke panuwun kang tanpa pepindhan terima kasih yang sangat banyak untuk seluruh keluarga besar pepundhen-pepundhenku sedaya ingkang lenggah mapan wonten ing dusun tinampuh. Heeh ya Le nggih utamanipun nuwun inggih menika Bapak panitia Bapak Tarsana ingkang mandhegani selaku dados ketua panitia lan sedaya kanca-kanca dulur-dulur ingkang jinejer dados panitia matur nuwun suguh gupuh lungguh aruhipun dumateng kanca-kanca Sanggar Seni Astabrata. Bapak kami tuane Bapak Suwarno, Bapak Jokoboyo, Bapak Suhardi. Ngaturke panuwun lan uga ora lali mengucapkan terima kasih untuk seluruh warga masyarakat tinampuh sing wis memberikan kepercayaan yang sangat besar ya sak bisa-bisa ya Mas Petruk. Heeh. Klungsu-klungsu nderek udu awake dhewe dalang isih belajaran, dalang isih junior, isih akeh kekurangane tinimbang keluyane. Ewadene para warga masyarakat kene diparingi puas ya alhamdulillah. Heeh. Yo saiki tetembangan ki ana WA nyuwun Melati Rinunce. Kalih tembang kangen. Yo saiki sing Melati Rinunce dhisik. Heeh. Saking dulur-dulur FMA. Heeh. Ya, kanggo pambuka. Mas Heru, selamat pagi Mas Heru. Ya, Selamat pagi. Wah, luar biasa pada malam hari ini. Tetap sehat, jaga kesehatan. Panjenengan sak kanca-kanca. Nggih mugi saged bakoh-kokoh. Iya. Selamat sedayanipun ngantos September jadwal kita tasik banyak loh Mas. Iya, mula vitamin aja nganti lali ya. Yes, saya vitaminnya full. Iya. Ya mulai siladek. Napa? Sirup siladek. Niku enten nggih, sirup siladek. Apa ya? Siladek. Melati Rinunce mang bawani Mas Her. Heeh. Ya, maka kangkat dulur
maliloka sing saka Ngawi iki engko siap Mbak Yupika ayo ngaturke langgame lanjut Mas Her yo Rina wangi hamong dadi papuntane pantas digo ajeng dununge wong manis ingkang maweh wuyo anu cangkemmu mbate malah HP to. Iya, Mbak Yupika ayo didhawake langgame melati rinunci anu mawon lelenggan mawon. Langgam halus. Yuk langsung buka celuk. Coba kaya ngapa? Lakae wis mrene nyangking menika ugi kula ngaturaken dumateng ingkang tasih memonitor lumantar live streaming Asta Brata Media. Ngono ya Le. Nggih. Ya. Lanjut Mbak Yop. Iki pasangonku mawar kuning kang kutu sumandring banget jabu hasil lahir terus sing Melati Rinunce salam pambuka wonten season goro-goro katur para warga masyarakat dusun tinampuh
anggenipun ngadani adicara kamardikan Negara Kesatuan Republik Indonesia, menjaga persatuan dan kesatuan NKRI harga mati le. Mas Gareng. Yuk melatih rence. Ayo yuk Mbak yo. Yuk. Mbak Yok. Ya. Iki pasanganku mawar kuning kang kutu Melati Rinunci sampun katur dipun salirani kalian Mbak Yu kula saking Ngawi, Mbak Yobika. Luar biasa hebat. Uga ngaturi panuwun karo sing gender lho, setia menemani kita. Iya. Kancaku serumpun senasib sepenanggungan kok. Iya. Wis ning Solo biyen luar biasa. Tirakat bareng, nakal yo bareng. Mas aja, mula ditresnani karo Mbak Yu Tumpuk niku. Nggih ta Mbak Yu Tumpuk, wilujeng-enjing Mbak Yu Tumpuk. Wis dah luar biasa. Wah, sampun istirahat to? Sampun, sasir-sir iki. Nggih, sampun dahar napa dereng niki wau? Sampun. Ngagem napa, Horok? Dari ta? Iya. Aku dahar mam. Malah kula kan menyepuhkan panjenengan gitu. Menyepuh nih. Kadang-kadang kaya emas ngoten lho. Nek kirane kusem disepuhne. Rames, Mas. Disemprot. Dirames. Iya. Disepuhne mandar ilang arek daya kita. Luar biasa. Wah, wiwit sore wis
Gedabikan ya. Niki wau melati rinunce ingkang dipun aturaken kalian Mbak Yopika. Saking Ngawi nggih. Ngawi menika. Iki uga ana pamundutan meneh sing saka panitia sing durung ngatur. Dadi iki diratani sithik-sithik mergo sing nyuwun akeh, sing penting siji-siji wis diaturake. Iki sesideman. Nah, kudu diaturne ya. Sesideman. Ya. Slindro. Mbak Aulia Pangesti. Monggo Mbak jumeneng Mbak. Waduh, selamat pagi Mbak Aulia. Selamat pagi Mas Akbar. Iya, lama tidak jumpa dengan teman-teman Sanggar Seni Astabrata. Iya. Jernyatanipun panjenengan nggih walalah jope padat merayap gitu. Alhamdulillah. Jenengan kata job Mbak Yu tumpuk niku saya meneh niku. Kathah nggih jope. Isuk awan sore bengi full job niku. Isuk awan sore bengi full job. Oh iya. Nggih isuk mleh wedhus. Lah ngopo kok mbeleh wedhus acara apa? Anu ngakekoan Mas. Wow. Moden menika nggih berkewajiban atas akikoan to, Mbak Yu? Alah ya kadang dikongkon, kadang mleh pitik, kadang mleh kok kucing to. Lho, akikoan nok pitik to? Mboten. Wedhus. Kadang mleh wedhus, mleh pitik, mleh joro. Ngene iki pembelajaran edukasi buat Mbak Aulia Pangesti barang sok nek wis nikah. Nek wis kagungan putra ya to. Nggih. Kudu diakikoi nek wong muslim. Dibelehke dus, nggih to? Nggih. Katene nek akikoe wedhuse lanang apa wedok to? Yo. Jaler. Oh jaler ya. Nek wedok ku manak. Oh iya. Nek usiane ngaten niku ditentukan apa mboten? Jane nek saged niku umur sepasar. Sepasar. Bayi umur sepasar, Mas. Oh tak kira wedhuse sepasar. Mboten. Ora ya. Akikah niku kudu sepasar yo sakmene to, Mas. Malah go cem-ceman. Iya. Oh bayine sepasar dibelehke dus. Nek ngakekong nek iso nggih, jane yo nang arep kono unta. Oh. Sapi. Nek reso sapi yo wedhus. Lah ngaten niku kok dipotong rambute. Angger aku kan mesti bayine dipotong to rambute. Niku rambut pundi? Niki sing dhuwur Mas, kene ben gak nyokro kuping. Oh, tak kira rambut liyane. Urung metu, Mas. Oh iya. Ya. Mbak Aulia, Nggih. dibawani langkung rumiyin Dandang Gula. Ya. Karya besar Ki Haji Sukron Suwondo. Ya, ngono. Alon-alon waton kelakon sareh-sareh waton pikoleh gremet-gremet watone slamet. Ya. Sing bawani sinten? Lho. Jenengan kali Mbak Yu tumpuk nggih angsal? Heeh. Kula ngenten Mas. Apal ora? Nek tuntun ya Apal. Ya karang ngadeg berdiri ta. Monggo jumeneng ta. Iya. menak ketoprak kok iso